Setunan yo, setunan biasane wayahe. Lah mosok iki mung wis setu to, Pak Ton? Kaya ala gendengi wis senen kok yo wis setune. Eh, sing Selasa sampe Jumat arep mbok cepot ngono to. Biasa ngono kuwi awane wong diutangi. Wis apal aku. Asa aku kurang pira to, Pak Ton? Lho ngasok amu karo lowokmu lho sik akeh lowokmu. Iso takok kurang pira. Sik dowo 5 genter sik enek. Piye toki? Malah glemiani. Terus kapan ngali e? Daftar iki aku mbok utangi ngale. Pokoke lancar banget. Tak sing wangel ge wis mati. Piye toh ngombe es teh rong alih kok mbayar ki? Ya peneran toh yu rong diombe wis dibayari kok. Kuale maksudku rong dibayar. Iyuh, jane petok apa itu sih ngobrol kok terai? Ya dele aku mang toh. Waktu sempun Rene. Masalah kowe to, Blun. Terus nyapo maksudmu ki, Mang? Jiwaku gak duwe maksud apa-apa, Ton. Lah nek ora duwe maksud apa-apa kok mlayu? Lah sing mlayu sapa? Aku arep nguyu. Kowe yo dhewe to, nang warung rene jedinge. Bener to yo warungmu rene jedinge. Gak enak ya, Pak Ton. Ha, krungu dhewe ta, Le? Nang dhewe rene jedinge. Ya wis, tak nguyu dhisik aku. Eh, ngawur rek, mbayar dhisik. Kowe kok pamit nguyu bablas minggat. Kita mbak 3000 mas. Gitu mbak. Oh iya mas. Iya. Yo Saton, tak nguyuh dhisik aku. Ya. Eh bos, arep ndi we? Nguyuh dhisik bos. Iki le piye urusane? Piyo. Lah piye to, Bos? Kok piye-piye? Ganti rugi no. Piye, Ton? Jaluk ganti rugi? Ya mesti to, Di. Kamu kan sudah melakukan kesalahan merugikan orang lain. Jadi kudu tanggung jawab to. Lah, bener Mas iki lho. Piye to, Ki? Ganti rugi piro to, Bos? Kabeh 200. Piye, Ton? 200 sih? 200 ya murah to, Di. Kuwi kok sing bakul aku tak denda sak juta kowe malam. Apa, Bos? Ya, ngono lho. Arep napa wae? Buku dipentel to, Bos? Wis tak tuku iki. Mbok atur ngono min no aku. Oke. Piye to kok ora ndek aturan ki? Piye to ki?